Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. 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 Alhamdulillah. Alhamdulillahilmudhir mu'in. Al-fa'alu lima yurid. Alladhi khalaqal insana min syaqin wa sa'id. Ahmaduhu wa syukuruhu syukran. Makruna bitakbir wa tahwid. أشهد أن لا إله إلا الله عبد الوعد وأشهد أن سيدنا محمد عبد ورسوله أما بعد بالتوفيق اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله ittaqullaha haqqa tuqatih wa'lamu anna yawmakum hadha yawm syar yawmul sha'imina ta'ina min al-dhulum fafadu wa la turku anfusakum ila tahuka para rawuh kaum muslimin sidang salat Idul Fitri yang berbahagia, monggo samio tetapi takwa Allah dalam arti kita menjalankan perintah-perintah dari Allah dan menjauhi semua larangan. Para rawuh ingkang mulya, monggo mangertoso bilih dinten menika para rawuh, dinten iki kita umat Islam merayakan kemenangan sabunipun satu bulan penuh sami melampai peperangan yang luar biasa, peperangan yang agung, yakni peperangan melawan pengajaibun hawa nafsu. Wonten ing salebetipun bulan Ramadan kapungkur para rawuh, wonten ing siangipun kita sedaya berjuang menahan sedaya perkawis ingkang saged mbatalaken poso utawi mbatalaken siam. Lajeng wonten ing garunipun para rawuh, kita merangi hawa nafsu, kita laken sedaya raos-raos rasa-rasa raos segah. Saperlu napa? Saperlu nglampahi ya bulel utawi melampai sholat taraweh, tajud, hadat, dan lain-lain sebagainya. Kanti ngatah-ngatahkan ibadah, takorup dengan Allah subhanahu wa ta'ala, laksa pinipun. Lajun saksa pinipun, lebet dinten-dinten akhir saking bulan Ramadan, kita sami membersihkan diri, kanti membayar zakat. Bila saksamun pun kita berhasil ngalahkan hawa nafsu menika, wonten ing dinten ingkang bahagia menika, kita ungkapaken kemenangan kita kanthi membaca takbir dan tahmid. Artosipun nyebaraken syiar Islam lan ganti pakaian-pakaian yang serdadan. Para rawuh ingkang mulya, mila saksamunipun kita merebut kemenangan ingkang agung menika, monggo kita pertahankan kemenangan menika kanthi saestu-estu amargi setan dan iblis
serau tansah dan dipados kesempatan kainalaken umat Islam. Pimpinan ibanipun setan iblis tansah dadi inden-inden kesempatan sabar membawa nebus ke kawah itu. Para rawuh ingkang mulya, ngaten menika lah kelakuane setan dan iblis dhateng umat manungsa. Piyambakipun tansah memusuhi lan ngintip badhe masyarakat. Mila monggo, wulan sawal ingkang artosipun peningkatan menika kita ginakaken kangge ningkataken kewaspadaan saking penggerudugan iblis. Dados sampun ngantos wonten ing wulan sawal menika malah luyu. Ampun ngantos malah rasa lepet gedhang. Dados wonten ing sawalipun malah jebul utawi dipun ginakaken kangge seneng-seneng mawon. Monggo sasampunipun ningkataken persatuan dan kesatuan menika monggo sami ngatah-ngataken silaturahmi supados benteng pertahanan umat Islam saged kokoh kuat boten gampil diombang ambing agen kali iblis laknatullah. Para rawuh ingkang menika monggo kita sami langkung awas dan waspada dhateng pengrijune pun setan. Langkung-langkung ing salebetipun dinten riya kita. Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sampun paring wasiat dumateng umatipun. Ijtahidu yaumal fitri fis shadaqah wa amalil khairi wal birri minas shalah wa zakati wa tasbih wa tahlil fa innahul yawmul ladzi yaghfirullahu fihi dzunubakum wa yastajibu du'akum wa yanzuru ilaikum birrahmah. Arrosipun para rawuh padha temen-temen sira kabeh ing dalem dinane riyaya fitrah ing urusan sedekah lan pira-pira amal bagus lan amal baik contone rupane kados salat zakat tasbih lan tahlil. Dalaran dina iku minangka dina kang Allah Taala paring pengampunan marang dosa-dosa sira kabeh lan mbah dan ibu makdua siro kabir lan mirsani siro kabir kanti pandangan yang menangkan pandangan ikan rohmah ikan lepas barokahuni walakum firun Quran amin wa nafani wa iyakum fil ayati wa zikr hakim in Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Nasirul Mu'minina Uhdil Kafarati Wal-Zalimin Ashadu an la ilaha illallah Haddahu la syarikalah Bissawabu sabirin Wa ashadu anna Sayyidana Muhammadan Abdu wa Rasuluh Qa'idul Muttaqin Allahumma fassalim wa sallim Wa'ala Sayyidina Muhammadin Tahlil khalqan jema'in Wa'ala alihi wa sahabat Nabi Rahusad ila yawmiddin Amma abad Faya ibadallah Ittaquwaha Ittaquwa tamasadu Minil qawin Wa'alamu anwa marumbi Yusabi khabil nanti Fadiu Wa'alamu tahun kehadaru Allah Allah Kulafan rasidin Al-lazina qadu fil haqi wa kanu bihi ya'adinuhun Abi Bakarin wa Umar Suman wa Nusayn Ashab Nabi Jumayn wa rahamu bi rahmat ya ya rahman rahmin Allah maqfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al-khaya'in minhum wal amwat inna syukurimu mujibu da'wat Allah mengingatkan Islam wal muslimin wadikil kafarata wal musrikin Allahumma ansur man nasrati wa hadul man khazal al muslimin wa'ani kalimatya ila yawmiddin Allahumma ansur al mujahidin nadi jahidin fil husnabri Allahumma tubur kurbahu wa jumlah syarrahu wa fihim ya kayun jumlah sirbin Allahumma tebak antal qala' والوفاء والفحشاء والمنكر والرشاد الميزان ما أظهر منها ما بطن أنبل من هذا خاصة تائبين إلى المسلمين عامة يا رب العالمين ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا إلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah inna ya'budu al-'abdu al-insan wa ta'dhiru qurbana lil-fahsha wa al-munkar. Ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru wa dhikrukum wasbiru 'ala ma yajidukum wa sabbihu fadhimatikum wa radhiyallahu 'anikum. Dumateng para bapak kula aturi jumeneng menghadap wonten timur dados kita mulai sapaan saking ngajeng saking ngajeng menika langsung putar terus sallallahu alaihi Allah
Allahumma
Allah